Dengan
Parang ase sundir cinde anggore rek kopi naca semanggelat ini oh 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 ledang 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 ada keping parang asa sate cinde anggore remo pinajak kamangkel ladok wilis alah ya Medan perang sang panglima perang bersiap siaga suara derap kuda menyatu dengan dentung pedang sorak bala para tentara bending berkumandang di medan pertempuran sang panglima telah menuju medan perang Oh
Tori selendang menurut irama berputar-putar Ya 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 ya. menari berpasang-pasang pria dan wanita menari gembira Ya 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 ya. Jalalalalalalalala, ini tari selendang. Jalalalalalalalala, ini tari selendang. Ya, Pasang-pasang ikuti irama bergoyang-goyang. Ya la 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 la, ini tari selendang. Ya la la la, ini tari selendang. Jendela kaca kaca pakai keris cuma sebelah, yang baju hijau siapa namanya, yang belum gede saya kira belum punya rumah. pintu kayu jendela kaca Ya. pakai kain cuma sebelah. Aduh sayang yang baju hijau siapa namanya, yang belum konde saya kira belum punya rumah. Itu kayu Pintu kayu jendela kaca jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Oh, ya. Iya. Ay. Siap burung. Sampai bawah. Sekemangan nganti turut tawane dalan tak turuti berharap bisa duweni wis tak korbanake wektuku isih wae kalah karo mantanmu. Sagedene rasalan usahamu ganggu rai sakanteni dene ning atiku. Lapurane sayangku sing manang tetep masa laluku. Sekemangan nganti nurut tawangane dalan tak turuti berharap bisa duweni wis tak korbanake wektuku isih wae kalah karo mantanmu. Sagedene rasalan usahamu
Ya. Kundo samudra Ya. rawe-rawe rangkas malang-malang kudu rakas tuntas kolomendo Rawe-rawe rantas, malang-malang butuh, nerapes tuntas, parlemendo. Oh ya, ayo ayo Yeay. Oh ah yeah ah oh ya, rawe-rawe rangkas malang-malang kudu rakas tuntas kolomendo rawe-rawe rantas, malang-malang butuh, nerapes tuntas, megamendo. Yuk, oi, ae, yeah, ae, yeah, oh, Ya, oh ya. rame rangkas, Ae, malang oh ya. rakas Oh tuntas, ya. kolomando. Rawe-rawe rantas, malang-malang butuh, nerabas tuntas, kolomando. Oi, Yeah, ya, ah, oh, as, yeah, oh. Kudo Ho, ya, yos. Rawe-rawe rangkas malang-malang butuh rampas tuntas kolomando. Wirang-wirang tas, malang-malang butuh, nerabas tuntas, megamendo. Ah, i. Ah, i. Oi. Oi. Ah, oi. Sopae sembrono sasaean dan sempati ojo podo iti mesti akeh kuciwane Yo yo, eh eh.
Ayo cok, ayo cok. Ayo, ayo. Truk siap kok. Yo. Aduh duh. Buta. Iya. Oi, Oi. Ya. Iya, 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 iya. Oh, Iya, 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 iya. Prajurit Natya bela bangsa lila tahing yoga saja prataruna kusumane bangsa yo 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 Ayo, ayo. Udo samudra. Iya, oi. Walet. Iya. Ae. Oh, iya. oh ya Ae. Yo, iya. oh ya Oh, iya. oi Iya. Yo. Ae. Iya, iya. Ayo, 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 ayo. bingung yo Ayo, ayo. Oi. Iya, iya. Ae, ae. Oh. Ae. Oh, iya. Ae. Oh, iya. Ae. Iya, iya. Ae, ae. Iya.
ketek. Oh ah oh yo. Ayo. Samudra. Yo. Yuk, putus samudra. Ayo.
kasih tepuk tangan dong buat Kudo Samudra. Ya, aplok. Ya. Jadi apa ya? Jadi apakah hari ini? Ya. Nggih, atur aku tak paduwun dumateng sedaya pamriksa ingkang kepareng nyawiji pamriksani atur pasugatan saking kawula sarembungan Kudo Samudra. Saya oke ya, Dik ya. Saya Nggih. sore saya kuat penonton iki. Niki. Bludak. Bludak iki. Sak Bumi Rejo nang kene kabeh. Ya ki omong Mas, sak mbok kaluran Bumi Rejo dene iki Dene iki kabeh. kabeh. Ya iki pestane. Bas. Warga Minal aidin wal faidin. Bumi Rejo. Nggih. Nek niki kathah lupute nek mboten ajeng di ngapunten nggih mboten napa-napa. Nah niki ini gembos kemawon ya wis cilik kok ya. Wis cilik. Nggih ngaturaken sedaya kalepatan kawula sarembungan dumateng sedaya pamriksa. Awit samenika tesih wonten ing wulan Syawal nggih. Nggih. Babine kathah lepat saha kakirangan kathah klojak lajuk perintah klentu ngoten nggih. Canem cok akeh salahe Mas. Canem akeh salahe ki wong tuwa ya akeh luput. Iya wong tuwa jen ya wis mangsane nek akeh luput. Pangapunten. Nggih, minal aidin wal faidin. Mohon Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Semoga dumateng sedaya kru pangrawit Kudo Samudra kasuwun lagon-lagon wonten ing sonten punika supados angger-anggen pementasan Babak Putri Kudo Samudra. Jumeneng monggo. Jajan dhuwurmu sepira? Aku mik sak meter kotor Mas aku isin arep ngadeg ngene iki ya tetep. Wong yo arep aku wis anu kining panggung ya tetep ketok endik banget tok mik. Semeteran. Iso munggah dhuwur. Semampai Mas. Semeter tak sampai. Bisa aja. Sae lho Mas Eri. Nggih. Sampun Mas Yogo. Sik akhir selfie. Oh iya. Bonek selfie ki ajak-ajak ya Mas Eri. Adewe ra tau dijak dome adewe wong tuwa. Pun urung adus. Pak awake dhewe kamu dong. Aku kan masih muda. Yo. Yo Mas. Ya. Iya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing wayang wengi nambahi sing ati pucat ati ning ngendi wong ayu kang tak ati-ati. Kudo Samudra luar biasa. Wong bagus aja sirane longso. Aku teko gendong tresno. Lelangan asmara gawe
sejati bersama Heni Pramita kenalan. Ada Dimas Heri. Terima kasih Kudo Samudra. Janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi api kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayang wengi nambahi kesing ati iki papujan ati ning endi tuwa kayu kata menika lakon pambuka kagem panjenengan sagung para pamirsa. Lumantar Kudo Samudra wonten katresnan sejati. Ora apa-apa kok wis katresnan sejati, Mas. Ya, ayo. Nggih, wis siji lho. Wis siji. Ya penontonnya rame banget, Mas. Saya rame. Ampun jengkar napa ampun kondur riyin. Nggih. Margi mangke pergantian pemain, pergantian babak. Onten Doorpress yang disiapkan langsung dari panitia. Jadi siapa tahu siapa ngerti ya, Mas. Beruntung ya. Panjenengan semuanya ini nanti ada yang beruntung. Ini khusus untuk penonton ya, tapi ya, Mas. Bukan pengrawit bukan. Bukan pengrawit iki apa meneh dhewe iki wis ora katut iki, ora dadi. Remuk anane. Kok turane Pak ya, Pak. Ah ya, doorpress-nya menarik. Ya. Sindene kok nggo doorpress keren-keren. Aduh, prei piye nembe puyang. Moga-moga sing entuk wong lanang. Ora apa-apa. Umur hanyalah angka, Mas De. Oh iya benar. Tapi semangat tetap seperti anak muda. Iya. Dari perut ke atas itu sudah lanjut usia, dari perut ke bawah itu masih remaja. Wow. Ya. Siapakah dia? Gak tahu. Oh, okay. Paling Heni biasanya. Monggo. Pasti seringan Kudo Samudra. Segoro madu. Ya saisane ya, Mbak ya. Ya saisane. Wong jaluk tidak lesu. Sepi saya ruri
segara matu nora karis mamanise kalbuku Samudra luar biasa bersama tentunya Henry Prapita ada di Mas Henry. kalbuku sayangine rasa tresno muga sliramu tan citra kayang kasmaran segara madu ya sambut katur seja Mas ya dilangi ya Mas ya tutane permisi. Ayo Pak. Ayo. Ramai. Oi. Ayo. Yuk. Yeah. Yeah.
mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kebun saya. Mana di mana anak istri saya? Anak istri saya ada di mana-mana. Lu. Oi. Rapek keri dhewe rapek. Yeah. Oh. Ayo, ayo. Ayo, Pak. Yo. Rawatya polo sikro amakarya cancuk kali wonten sikro aku mila kempul mangkung bende agawe becot ngomor suarane. Ayo, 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 ayo. Ya. Ya. Ah, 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 ah. Rawatya polo sikro amakarya cancuk kali wonten sikro lan pira undang angkung bende agawe kumaluk kumandang suarane. Oi. Ah,
sikro aku miro Nempul mangungkung Bende agawe Tungu pucut kumur suarane Yuk sekongkon anung. Selamat yo balo sikro amakarya. Aku kali manda sikro gembira. Kende agawe kumalungkungku manda sukene. Pala sikro amakarya Cancut kaliwanta sikro langku miro Kempul mangungkung Bende agawe Cancut lenget kumur suarane Aduh Gak Bali pak. Ayo kedat saben wayang ana jalma kang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa aton sumutan uga nang semade ra ono jalma isang letreake Rara Kidul Kanjeng Ratu ing tlatah Segara Kidul Rara Kidul kang dumunung ing kraton Segara Kidul
ngalah aku wis ra betah tak tangisono malah mong gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisah kanthi lahir batin ayo yuk You. Apa atiku ana limang perkara kaping pisan maca Quran lan takbir kaping pindho salat lan kaping telu wakang saleh kumpulan kaping papat wetangiro ingkang luwih kaping limo pikir wengi ingkang suwe sama sawijine seperti lakoni insyaallah ayo kondur buka sih yuk aduh lintang lan rembulan rungokno swara ning ati aku sing nandhang kasmaran sayang sing tak sayang kangen hatiku indah ing wengi iki aku tansah kelingan
nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mong kanggo sliramu Udah samudra wasik sak jose disayang-sayang no ora apa-apake sayang-sayang tok ora apa-apake lintang-lintang lan rembulan rungokno swarane ngati aku kangen nandang kasmaran sayang sayang sing tak sayang kangen kangen hatiku indah ing wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mong kanggo sliramu tresnane atiku mong kanggo sliramu yuk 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 ayo balik Senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali senggot yo lah mekot bubar mekot yo padha bali lorek-lorek ulane sawa najan cilik buntute dawa sing dilirik ra kira-kira sing dilirik anake limo iki radeng apa ketika kadang jarak kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang sekeca senggot Semarang senggot kayu malang neng pinggir kali mekot di alam mekot etra mekot aluwo bali aku emoh sareng kalongan sing tak suwon sing abang biru aku emoh bojo colongan sing tak suwon sowan penghulu dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke mas Heri iki tak durung ngombe ombe nono banyu segara nyawang pantes yen melu kowe tak enteni le dadi kuda
yo padha bali. Kuning wong ayu kuning Kuning wong ayu kuning. Kuning wong ayu kuning Kuning wong ayu kuning. Karapolo sekarapolo sekari tanjung Sekarana sekare tanjung. Kuning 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 sekar kemuning. kuning sekar kemuning Kuning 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 sekar kemuning. kuning sekar kemuning Sekarna ya sekarna sekareng tanjung. sekar polo sekare tanjung Kuning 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 ayu kuning wong ayu kuning timbangan timbangan Dewi Martijo. iya iya oh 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 Mundur, mundur. Yuk, yuk, yuk. Sembuh. Oh. Ayo. Selanjutnya. Ayo. Tresno ati kafe wuyung Tresno ati dikawe wuyung. Tresno ati kafe wuyung Tresno ati dikawe wuyung. Uyung nalendra satriya ing Madukara Satriya ing Madukara
sumping emas sumping kerono Sumping emas sumping kerono sumping emas sumping kerono Sumping emas sumping kerono Kerono jaya satria ing Madukara Satrio ing Madukara ngepreng sang gedha ati setya janji sehidup semati ora liya amung sliramu kang dadi kembanging atiku Yuk. Ya.
kita bingung lagu nombor gregetake yo ben mong ngimpi ora popo sayang ning ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kondo yen piye aku pasrah lan lilo. Aduh. Iyo. Hai. Udah samudra. Ayo. Kudu Saputra. Memang itu benda. Iya. Gas. Yuk. Ya. Tetep ayu najan nono tambah ayu dasar manis tetep manis najan nono tambah manis. Ayo mundur kentenan sing lanang. Iya. Hei. Udah samudra. Sak jose.
Ojo Ojo lunga ninggal aku maneh yen lunga gawa sisan atiku kowe mangerteni sewu lara lupuk dadi siji pirang taun nggonku nutup ati among tekamu sing tansah tak anti ojo lunga ninggal aku meneh yen lunga gawa sisan atiku yen lunga gawa sisan atiku ayo ayo yuk lala udah samudra pasang enak ya selanjutnya yuk habiskan iya yuk ya weh kae mumpul walayangane mancar ngapurasati kae mumpul walayangane mancar ngapati ati patut lan becik aku kumpul yuk lan sakalit sepuh karena kolakin kae menerima ber jajan jarang samrati ojo nyambut bareng lari timen amet ora pedot tenang yuk yuk bali yuk wis tak japani
Sembuh. Ya. Pelan-pelan Pak Sopir. Awas ya. Ayo. Sik kontak Mas. Boy sik. Yuk, kali yuk. Iya, ayo. Kendang.